geni teh. Injih. Kula Rama. Selamat suwanmu ngersani Rama. Injih. Berkah pangestu dalem Kanjeng Rama. Sowan kula wilujeng. Syukur. Amung bukti kula konjuk Rama. Ya. Tak tampa pangestuku tampanon. Kula nuwun injih. Sanget ing pamundi kula. Andadosna daya kegiatan kula saklaminipun kula nderek nyuwita wonten kersa dalem Kanjeng Rama. Ya. Prayogake lungguhmu. Injih ngestakaken dawuh Rama. Iki rak jam rono to. Inggih sendika wonten dawuh. Slamet suwanmu ana ing Medion. Inggih nampi pangestunipun Kanjeng Rama sowan kula winantu ing Krajan. Ya. Kelakon sembah bekti kula mugi kunjuk Kanjeng Rama. Ya. Tak tampa pangestune Rama tumrap marang kowe. Sakalangkung ing pamundi kula. Lontang. Inggih kula Rama. Kowe uga melu sowan. Inggih. Piye? Anggonmu nindakake kewajiban. Parang ngunjuk Rama. Lepat ngesih pamunten. Kewajiban ingkang dipun pasrahaken dhateng pun Lontang. Sedaya sampun kula tindakaken kanthi terwata. Bagus. Mbok bilih sak wanci-wanci Kanjeng Rama badhe niti priksa. Mbok bilih sampun boten nguci wani Rama. Ya. Diprayogake lungguh. Injih ngesakaken dawuh. Nyai, Injih, kula Kang Mas. kowe uga melu sowan. Injih Kang Mas. Mula senajan iki ana ing pisowanan agung ing Kadipaten Medion. Sarene kowe iki pinangka karo aku kang uga tak keparengake melu ngembat watang utunging Kadipaten Medion. Injih Kang Mas. Upama iki ana rembug kang ora prayoga tumrap atimu, kowe tak keparengake cawe-cawe. Injih Kang Mas. Estakaken dawuh. Ya, sawetara diprayogake jalaran iki para kadang Dipati Brangwetan padha sowan ana ngersane. Injih Kang Mas. Romo keniten. Injih. Lan kowe Jangrana Kula Inggih kula wonten dawuh. lan kabeh para kadang Dipati ing Brangwetan pekacangan uga padha sowan ana ing Pendopo Agung Kadipaten Medion. Inggih. Mula kowe kabeh padha tak timbali. Ana ing dina iki kowe mesti padha tuwuh pitakon sajroning atimu. Injih. Injih Kanjeng. Menika wedalipun menika mboten ngawontenaken pisowan. Nanging Kanjeng Rama ngawontenaken pisowanan. Lajeng wonten perkawis menapa to Rama? Lantip atimu. Menapa para kadang Adipati Brangwetan menika nggadahi kalpatan wonten dalem. Kowe padha ngabekti bekti setya tuhu ana ngersane Rama. Rama keniten. Injih. Lan kowe Jangrana, Inggih wonten dawuh. kowe padha tak raketake sowanmu ana ngersane Rama. Jalaran iki ana perkara kang bakal tak rembug marang kowe kabeh. Inggih. Rawa keniten. Injih. Kowe ngerti. Wis sawetara dina aku ora sowan ana ing Kraton Mataram. Wis pirang-pirang pisowanan aku ora sowan ana ngersane Danang Sutawijaya ya Penemban Senopati. Lajeng wonten perkawis menapa to? Kok panjenengan dalem sampun boten kersa sowan wonten ing Mataram? Wonten ngersanipun Kanjeng
Panembahan Senopati. Pancen kuwi tak jarap. Kowe padha ngerti. Sopo to Panembahan Senopati? Kowe mung cedhak turune Ki Ageng Pemanahan. Sopo Ki Ageng Pemanahan? Kae mung wong saka Banyu Biru. Mergo gedhe labuh labete tumrap Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Mula dinai lemah perdikan ana ing alas Mentao, Penjawi ana ing Pati. Nanging sakwise alas Mentao dibabat dadi padukuhan, dadi perdikan Kang Rejamulya, banjur Panembahan Senopati madeg Panembahan. Nanging cak-cakane dudu cak-cakaning Panembahan, nanging cak-cakaning ratu. Kabeh para kadang dipati supaya padha nyembah marang Panembahan Senopati. Mula aku ora trima. Lan padha ngerti yo yen aku iki isih tos Demak Bintara. Tos Rama Prabu Jimbuningrat ing Demak Bintara ki aku. Kudune kang dadi sesembahaning kawula ing tanah Jawa kuwi aku. Punten dalem sewu. Iya. Panci leres. Tedak turunipun Seh menika wonten ngarsa dalem. Iya. Boten wonten ngarsanipun Kanjeng Panembahan Senopati. Ya mula perkara iki kowe kabeh padha tak lumpukake. Tak jaluk pambiyantumu. Jalaran urung tan urung mesti antarane Medya lan Mentara mesti padha ayu lan perang. Punten dalem sewu. Rangga keniten tesih wonten ing Medya. Kula badhe ngetingalaken darmu bekti kula wonten ngarsa dalem. Kula mapak perang, majeng paperangan mengsah Mataram. Kula sagahi. Kula sagahi. Piye lho dalem sewu Rama. Semanten ugi pun lontang badhe ngetingalaken dharma bekti kula dumateng Kanjeng Rama Adipati. Kuwi wis mesti. Samangke menawi Kanjeng sinuwun Panembahan Senopati duka lajeng badhe ngrabasa wonten ing Madiun. Kula ingkang badhe majeng wonten ing Pabaratan. Ya, Kanjeng Rama. Semanten ugi kula Kanjeng Rama. Mbok bilih ing samangke wonten kedadosan ayunan perang. Ing antawisipun Madiun. Kalian Kanjeng Adipati ing Mataram. Kula mbok bilih saged minangka tawuring yuda menapa malih namung pejah. Sanadyan to dados ndek pengamun namun sumedya badhe kula tindakaken. Bagus sing Labuhi. labuhi. Kang Mas. Kowe sarujuk. Injih. Ya. Carane kabeh wis padha sarujuk. Mula saiki kowe lontang. Injih Ngumpulna para wilanom ing laladan Kadipaten Madiun digladi olah kridaning perang lan kowe padha nglumpukna para golongan sekti supaya sabiyantu marang apa kang dadi kesah. injih Rama. Rama ampun ngantos kuatos bilih babakan menika tempuh badhe kula tindakaken. Iya. Sansaya sampun. Rohan paman. Oh.
Wasih Jayasuma. Padha slamet sowan kula ngersanira. Pangestunipun Paman Rangga Jumena. Sowan kula wijeng, Pak. Namung sing kula pujuk, Pak. Ya, tak tampa pangestune paman tumrap marang kowe. Injih, sangat ing pamundi kula, Paman. Mugi ndata jimat salipun kula wonten ing kabupaten. Ya. Wasis, Injih. Kados pundi, Paman? kowe sowan ana ngersane paman iki saka karepmu dhewe apa diutus dening Danang Sutawijaya? Injih, punten. Yen saka karepmu dhewe kowe mesti bakal nambani anenging atimu marang paman merga sawetara wis ora sapatemon karo paman jalaran paman wis sawetara ora sowan ana ing Mentara. Punten dereng sowan. Sowan kula sepisan. Tuwe kalujengan wonten ing Kadipaten Madiun. Tak terima. Pas kapengkahipun, Paman. Iya. Sowan kula kautus dening Kang Mas Panembahan Senopati. Supados nakyenaken Pak Man Rangga Jumena sampun dangu mboten sowan ing Kraton Mataram. Oh. Supaya nak yenake Injih, jalaran paman wis sawetara wektu ora sowan ana ing Mentaram. Injih. Lajeng kula sowan ing Kadipaten Madiun menika estunipun dipun utus kalian Paman Panembahan Senopati. Oh, Mula Paman Panembahan Rangga Jumena kasuwun sowan wonten ing Kraton Mataram. Ya. Wasih Jayasuma. Injih, kados pundi, Pak? Pancen tak akoni yen paman sawetara dina ora sowan ana ing Mentara. Jalaran kejaba akeh pakaryan kang kudu tak rampungake ana ing Kadipaten Madiun. Nanging sejatine pun paman kuwi lagi gerah. Paman gerah menapa, Pak? Gerahku gerah tak jarak. Punten dalam sewu Paman Rangga Jumena. Kok dipun jarak kados pundi larahipun? Pancen tak jarak aku ora bakal sowan ana ing Mentaram. Menawi ngaten Paman Rangga Jumena menika sampun jarak wonten mboten sowan wonten ing Mataram. Iya. Pramila sowan kula wonten ing Kadipaten Madiun menika supados ngrampungi utawi Paman Rangga Jumena kedah sowan wonten ing Mataram. Oh, aku ngerti. Kowe dene purba lan wasisane Danang Sutawijaya ngono. Supaya ngrampungi perkara ing Kadipaten Madiun bakal ngerangket karo aku ngono. Injih, sowan kula menika boten namung dapur kautus, namung dapur karampungi Paman. Oh, bagus. bagus. Boten Punten kula dalem sowan sewu. ing Kadipaten Mataram. Kula badhe nanggapi aturipun Dimas. Tak parengake Rangga Keniten. Dimas, Injih, kados pundi? saniki sampean kula kae dalan loro. Metu njaba undur wonten ing Mataram. Menawi panjenengan ngaten badhe kula saged. Monggo. Oh. Punten dalem sewu. Iya, Rangga Keniten. Iki kriwikan dadi grojogan. Geguyon dadi tangisan. Nanging aja padha miris atimu. Jalaran iki nggayuh kamardikaning Kadipaten Madiun. Kanggo mulyaning kawula ing Madiun. Aja nganti Madiun dinyak-nyak dening wong-wong Mentaram. Punten dalem sewu. Kula Rangga Keniten ngempalaken para adipati brangwetan mandhapipun para Narapraja, para prajurit ingkang sampun dipun geladi peperangan. Bagus Rangga Keniten. Yen kowe bisa siji ngundurake Wasih Jayasuma ping pindhone aku kelakon jumeneng pinangka sesembahan ing Ratana Jawa. Kowe bakal tak bakal tak pundhut mantu. Nah,
bakal tak dhawuhake karo putraku Retno Dumila. Lah monggah. Saestu menapa? Iki ngendikane Rama. Nanging besok yen wis kelakon panjangkane Rama, kowe mesti bakal kelakon dadi garwane putraku Retno Dumila. Nek ngaten saya ngaten. Saya ronggo keniten saya bombong, saya mantep. Sampun pasrah dateng kula. Dimas Rong sinten? Wasih Jaya Kusuma. Kula sing ngademi Rama. Sampun. Sampun Rama. Rama. Wah, tadi. Maka akan pasrah to. Ya. Iya. Yai, Nggih, kula Kang Mas. cepakno uba rampe kanggo aku munggah ana ing sanggar pelanggatan. Aku bakal nyuwun nursane Gusti dan dat supaya apa kang dadi penjangkaku bisa kelakon. Inggih Kang Mas, ngestakaken dawuh. Dawuh marang para abdi ing Kadipaten Medion.